Ancen OTW omong taewe diwehi ati malang larani ku ngarep cinta sing teko luka cari setia tifae mendua mbok anggap apa artiku, apa artine sayangku. Tolong ngerti ya aku berjuang wis mati-matian. Kabeh sing wis mbok ucapne iki ra ono nyatane. Ngomong wis benci masa lalune kok isih wae stalking mantane. Wes kadung sayang-sayange nanging dianggap sepele tanpa kowe sadar diri sering gawe lara ati. Ancen OTW omong taewe diwehi ati malang larani ku ngarep cinta sing teko luka cari setia tifae mendua. Mbok anggap apa artiku, apa artine sayangku. Tolong ngerti ya aku berjuang wis mati-matian. Kabeh sing wis mbok ucapne iki ra ono nyatane. Ngomong wis benci